menapa carane mateni piye niku sing dereng ketemu. Nun sewu Depate kok mang lemparke teng kula. Panjenengan prisa piyambak to, panjenengan menika gurunipun Pandhawa. Kula kinten lan kula percaya nek sampeyan isa gawe srana patining Werkudara lan Janaka. Monggo kula aturi ingkang nimbali ingkang kawogan kemawon nggih anak Prabu. Janaka sing klemak-klemek midak telek ora penteng. Nek basa Jawane niku midak kapuk ora penteng. Padha-padha empuke. Oh nggih. Durmagati kuat ning gawa bojone ning jero sendang. Niku lang prayogi cekap. Ing abdipun Begawan Durna kaliyan pun Adipati Haryasingkir menika sampun merantasi karya. Mangsuli rembag ing ajeng. Perkara sing wis bali ning negarane ya wis ben ora usah digagas. Saniki kula ajeng rembug napa sing pun kula aturaken. Leres pengendika Paduka anak Prabu kula suwun Paman Haryasingkir lan Bapak Durna saged ngaturaken pripun caranipun supados kula enggal nyumurupi Pandhawa menika ngatang-atang dadi bathang Pandhawa sirna margalayu. Nyawa-nyawa jimat kula nggih menawi Paduka ndangu babakan perkawis menika kula nuwun sewu kula nggadahi atur perkawis leres lan boten kula sumanggaken dhateng anak Prabu ing Ngastina. Paman darbi atur menapa Pandhawa menika kekiyatanipun namung wonten satriya kalih inggih menika pun Werkudara kaliyan Janaka. Menawi anak Prabu Puntadewa kaliyan pun Nekula Sedewa menika gampil nanging tumrap kula saka gurunipun Pandhawa menika namung piantun kalih inggih menika pun Werkudara kaliyan Janaka. Menawi Paduka anak Prabu saged damel srana pejahipun Werkudara lan Janaka menika gampil mejahi para Pandhawa bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Ngoten Paman. Inggih nggih. Terus carane pripun? Lah menika ingkang dereng saged kula aturaken. Menawi perkawis pejahipun para Pandhawa menika kula dereng saged matur nanging kula nggadahi go pertikel. Werkudara menika dipun pejahi, Janaka menika dipun pejahi kantun 3 anak Prabu Puntadewa kaliyan Nekula Sedewa menika gampil anggenipun mejahi. Nggih. Pun wisa kula tampa. Leres kula niki nyuwun priksa. Nyuwun priksa menapa carane mateni piye niku sing dereng ketemu. Lajeng Depate dolope pirang-pirang lho Depate. Mbuh wong endi kuwi ora rombongan barang dolopi. Lajeng caranipun Paman kados pundi? Nuwun sewu ingkang ngertos dhateng pengapesanipun para Pandhawa menika inggih menika pun Kakang Durna. Lho. Nuwun sewu Depate kok mang lemparke teng kula. Panjenengan prisa piyambak to, panjenengan menika gurunipun Pandhawa. Kula kinten lan kula percaya nek sampeyan isa gawe srana patining Werkudara lan Janaka. Monggo kula aturi ingkang nimbali ingkang kawogan kemawon nggih anak Prabu Bawaduna. Wonten dawuh nggih. Kados pundi srararipun supados Werkudara kaliyan Janaka samangke saged pejah. Caranipun kados pundi? Oh, menawi babakan menika kok mboten wau-wau panjenengan dangu kaliyan Kang Bapa ing Sukalima. Menawi kala sonten wau panjenengan sampun paring dawuh piye carane matine Werkudara kaliyan Janaka. Kula kinten pasewakan menika mboten dangunipun kados ngaten menika. Nggih, matur sembah nuwun. Sami-sami. Caranipun kados pundi? Menawi caranipun mejahi Werkudara kaliyan Janaka menika nuwun sewu, kula uthate kok dereng kepanggih nggih, nggih. Sampeyan ki piye to? Ki mok ngarep mau ki kaya iso ana pengarep-arep kok bareng tundhone kok ora ketemu. Depate, pripun Kakang Durna? Nuwun sewu lho Depate. Nadan panjenengan iso ngandhakake nek to kringkianing para Pandhawa ki eneng Werkudara karo Janaka. Ning nuwun sewu, nggih wonten mriku niku lek digoleki angele mateni Werkudara karo Janaka. Jernyatane satriya loro niku pancen Debya Surasekti kalintang jayaning perang, bebasan tinatah mendhat jenara menter, tinumbak bengkong sinuduk putung. Werkudara niku sapa sing iso ngasurake karo saning Werkudara? Mboten wonten. Nggih. Najan Kurawa 100 cacahe, bebasanipun ngepong wakal binaya mangap. Werkudara mboten ajeng iso dikalahke. Kurawa 100 kon maju bareng. Kula iso ngarani nek Kurawa mesti bakal tumpes kelor tanpa sisa.
Mergo kekuwataning Pandhawa. Aja kok Werkudara, Janaka sing klemak-klemek midak telek ora penting. Nek basa Jawane niku midak kapuk ora penting. Padha-padha empuke. Oh nggih. Ming sing siji ora mampu, sing siji mampu. Nggih. Midak telek ora penting. Ning nuwun sewu, Janaka niku ya digdaya sekti kalintang jayaning perang. Ngaten? Kurawa 100 kok ngrebut Janaka. Janaka menteng jemparing siji, mumbul ana ing antariksa, wekasan jemparing dadi akeh banget kaya udan jemparing. Sampeyan ajeng ndelik teng pundi? Mati kabeh para sata Kurawa. Niku lho sing kudu digoleki srana-sranane supaya Werkudara lan Janaka niku iso mati, ngoten. Niku carane pripun? Arepa digdaya kaya ngapa sing jeneng satriya niku nggadahi keringkian, nggadahi pengapesan. Manggoleki pengapesanipun Werkudara kalih Janaka. Oh, nek wong loro niku ketoke mboten wonten pengapesane Depate. Merga lahir batin limpat teng kawruh. Lahire ya limpat, batine ya limpat. Paningaling Janaka lan Werkudara menika mboten kok nganggo peningal lahir tok, ning nganggo peningal batin. Piyambakipun niku iso ngerti. Sing teka ki sapa? Sing jak jagongan ki sapa? Lahir batine kepiye karo Werkudara karo Janaka? Werkudara Janaka menika wis ngerti. Dadi upama sing dijak jagongan kuwi ora lahir batin karo Janaka. Napa sing diduweni Janaka ya ora bakal diblakke karo wong sing dijagongke karo Janaka niku wau. Nggih. Selagine kula gurune Janaka wae, kula meniku nganti bingung golek pengapesaning si Janaka. Dijak perang cara napa kemawon saged, perang Candrasa isa, perang Madras isa. Janaka niku limpat. Dijak perang Jemparing, sapa sing iso ngungkuli Jemparinging Begawan Durna tuk nalika kula isih enom. Jeneng kula Kumbayana. Nggih, nggih. Mang catet. Nggih, nggih. Dek kula nom mbiyen jenenge Bambang Kumbayana. Ampun diteran Bambang Gentolek. Nggih. Bambang Kumbayana. Nggih, nggih. Niku sapa sing iso ngalahke Begawan Durna nggone manah? Ya ming Janaka. Sampeyan kelingan to? Zaman pendadaran siswa Sukalima. Janaka kula ken manah, manuk mongko manuke manuk cilik. Enten pucuking wit cemara sing dhuwure ora karo-karuan. Janaka yen bisa panan mripate manuk kuwi. Janaka manah, manuk niku mripate cepling, mongko manuke ora obah. Apa ora glelek? Niku Janaka, selagine kula gurune mawon kena ndase manuk nganti kiwir-kiwir. Nggih. Nggih, nggih. Niku Janaka. Sapa sing iso ngguli olah Jemparing Janaka? Mboten wonten, mboten wonten. Kula ngeculke Jemparing, Janaka ngeculke Jemparing. Kenging pas tengahing Jemparing, Jemparing kula sigar dadi loro. Niku nek mboten Janaka mboten iso. Werkudara niku olah gada. Wah, najan gatane Werkudara niku gedene ora jamak. Inggih menika gata Lukitasari, gada Landita Muka. Nek wis dicekel Werkudara arepa gedhe, wah. Kurawa 100 maju glundungi gada Landita Muka Lukitasari mesti bakal sirna margalayu. Nuwun sewu, niku rak bab sing lahir. Nggih, nek sing batin mesti kemawon sampeyan iso ngerteni. Dek mate, pripun? Sampeyan lali to? Lali napa? Werkudara niku entuk sastra cetha paripurning wangsit, sastra jendra pangruwating diyu. Ya tirta pawitra mahning suci ngelmu kasampurnan, ngelmu sangkan paraning dumadi. Jagat menika sapa sing duweni? Siji tok. Ming si Werkudara tok. Werkudara niku tau ketemu karo dewane, tau ketemu karo Gustine. Nggih menika Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci sing citrane padha karo si Werkudara. Mula sinebut jagat gedhe lan jagat cilik menika mboten wonten bentenipun. Teng mriku mboten wonten satriya ingkang saged ngungkuli dhateng pun Werkudara. Sastra cetha paripurning wangsit niku gawate keliwat-liwat. Sastra jendra pangruwating diyu niku gawate keliwat-liwat. Kacarios duk nalika semanten wonten satunggiling brahmana ingkang namipun Begawan Wisrawa mejangaken ngelmu sastra jendra Hayuningrat dhateng pun Dewi Sukesi. Nggih. Nalika semanten wonten satriya ingkang namung midhangetaken mongko ora entuk lilahe Begawan Wisrawa. Satriya wau dadi buta raine. Niku merga walate sastra jendra Hayuningrat pangruwating diyu. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Mula Werkudara niku batine ya sentosa. Janaka batine ya luwih ampuh. Janaka tau tate dadi Begawan Ciptaning, ya Ciptawening ing Guwa Witaraga, peparab Begawan Mintaraga. Lho niki ampun kleru. Nggih. Guwa Witaraga peparab Begawan Mintaraga, ya Begawan Ciptaning.
Kayangan geger merga Janaka tapa nduk nalika semanten. Nganti Bathara Indra ingkang nalika semanten sesinglan Resi Upadya bebeda Janaka. Janaka niku kringkane ana wong wedok. Ning Janaka nalika tapa niku jan luar biasa nggih, Pak. Nggih. Digodha widodari 7. Monggo widodari panjenengan ngerti dhewe to, widodari niku kaya ngapa? Ayune ngungkuli satuse ayune wong alam donya. Widodari 7 mudhun ning ngareping Begawan Ciptaning. Ana sing gletak ning pangkone. Ana sing ngrangkul saka mburi. Ana sing disesek-seseke ngono. Pokoke supaya Janaka niku jugar nggone tapa. Ana sing ngarasi karo pipine Janaka lan sak piturute. Ning Janaka tugur nggone tapa, ora kenggo, ora kegodha dening widodari 7 niku wau. Malah widodari 7 mau do kedanan karo Janaka, mula do patutan kabeh. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Nek dipikir sakniki wong loro niku dibandingke kalih Kurawa mawon. Sinten Kurawa sing tau tate dadi pendhita kula tak takon. Anten apa? Dursasana tau tapa napa? Dereng tau. Kartomarma tau tapa? Nggoreke kayangan dereng tau. Doko nadus neng kali 7 dina 7 bengi wek. Nggawa banyu anget. Ayo. Nyiduk dikeke ember. Ha iso wae. Kaya ngono kok kon nglakoni. Dokon poso ora mangan 7 dina 7 bengi wek. Neng omah do poso. Dodolan do mampir angkringan. Niku Kurawa, napa kelakon kaya ngene niku duwe kasekten sing luwih kula tak takon. Sampeyan kok ngerti. Napa guru niku ora entuk niti priksa mobah musik ing para siswa? Kula titi priksa. Ketoke kaya do iye sendika to. Kurawa iki tak wenehi Adijaya Kawijayan. Iki tinatah mendat dina menter. Seranane kowe kudu nglakoni poso 40 dina 40 bengi. Ora mangan, ora ngombe, ora turu. Ana ing jroning senteng kasatriyanmu dhewe-dhewe. Oh, sing kuat ming Durmagati tok. Durmagati kuat ning nggawa bojone ning jero senteng. 40 dina 40 bengi. Nggih. Ngoten nggih Kakang. Nggih mula nuwun sewu nggih menawi dipun jangka, menawi dipun jangka pejahipun Werkudara kaliyan pun Janaka menika mboten badhe saged kelampahan. Namung nuwun sewu leres ngendikipun Adipati Haryasengkuni menawi dipun taliti kanthi ingkang permati, dipun titip priksa ingkang kanthi perkasa. Keringkian menika sedaya wonten. Inggih. Keringkian menika sedaya wonten. Aja dong guyu to ndak ketara. Keringkian menika sedaya wonten. Inggih. Dipun titili. Napa kae? Dipun titili kekuwataning Pandhawa menika sekedhik-sekedhik. Srananipun digawe grantes pikire. Digawe grantes pikire. Nggih, wong niku nek grantes pikire arep wong sentosa kaya ngapa? Keringkiane mesti bakal ketok. Oh, ngoten. Nggih, keringkiane mesti bakal ketok. Mula Werkudara Janaka menika arep digdaya kliwat ukur tanpa ana duwe keringkian ning nek digawe atine kuwi grantes, keringkiane mesti bakal ketok. Terus carane gawe grantes Werkudara kali Janaka pripun Kakang? Dicolong katresnane. Katresnane Janaka kali Werkudara niku napa kudu dipejahi sik bojone? Mboten, mboten. Mboten. Janaka niku mboten patiya tresna karo Sembadra. Oh. Kali Sri Kandi nggih mboten tresna. Ketarane Janaka niku temudi-mudi mesti rabi. Oh. Dadi mboten bage Janaka niku tresna kalih para Sembadra lan para Sri Kandi. Napa Werkudara ya kudu dipateni garwane Werkudara telu cacahe. Inggih menika Nagagini, Arimbi, Urangayu. Ampun, ampun. Menika Werkudara ya ora pae tresna karo bojo-bojone nyatane ora tau do diparani. Nggih. Ngoten nggih. Nggih. Lah terus katresnane Pandhawa niku kali sinten? Katresnane Pandhawa niku mung kali karo Kakari kok. Alon-alon. Ajeng watu e Depate. Nggih. Nggih watu sik. Nggih. Katresnane Pandhawa niku kali sinten? Katresnane Pandhawa niku kali Panakawan. Oh, Panakawan. Panakawan inggih menika Semar, Gareng, Petruk lan Semar. Bagong. Nggih. Nek ngonten kedadipun singkirke Panakawan. Nek Janaka kolangan Panakawan menika piyambakipun mesti grantes. Panjenengan tau tate kemutan. Duk jaman lakon Semar Lara. Nggih. Wonten ing crita Wahyu Kamulyan. Nggih.
Semar nalika semanten nandhang lara, Janaka le nangisi 7 dina 7 bengi, ora gelem bali teng Madukara. Ngrungkepi kaliyan Semar Badranaya, merga Semar nalika semanten lara. Ateges katresnane Janaka niku mung karo Semar Badranaya. Oh, ngoten. Ning mateni Semar ya angel. Angel meneh. Nggih. Jan rumangsa kula kok mboten ketemu-ketemu to Pati. Ning ngoten mawon. Semar angel dipanteni yang kudu dititili. Well. Dititili meleh. Titili ping 7. Nggih. Carane Semar ya digawe ngrantes pikire. Semar digawe ngrantes carane sing dipateni aja Semar. Ning anak-anake Semar. Gareng Petruk Bagong pateni. Nek Gareng Petruk Bagong pateni, Semar ora duwe kanca teng jagat. Ngrantes pikire. Semar ngrantes, Semar lara. Semar lara, Janaka ngrantes. Semar mati, Janaka lara. Nggih. Janaka lara Werkudara ngrantes. Janaka mati Werkudara lara. Lho, ra urut ta Dipate? Oh nggih. Iso cek nganten nggih. Niku srana sing kudu dilakoni, ngoten. Mengko nek Werkudara wis kelakon lara, Puntadewa ngrantes, Werkudara mati, Puntadewa lara. Puntadewa lara, nek Lasdewa ngrantes. Nek Lasdewa lara, terus nek Lasdewa mati, sing ngrantes pun wonten. Pun entek 5 niku. Ning rak wis kelakon mateni para Pandhawa. Lho, nek tumrap kula ngaten menika, Ger. Setuju menapa boten, Ger? Panjenengan midhaket atripun Begawan Dara menika mathok gathok menapa boten? Menawi mathok, mangke kula badhe pados srana, Ger. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kompang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone. Susah angin ngendi nggone. Oh, pangraos kula kados mathuk tuwin gathuk. Ah, syukur nek ngaten. Tegesipun menika sampun dipun bundeli kemawon rembak menika. Kedah mejahi Panakawan langkung rumiyin menangke menawi Panakawan pejah tetiganipun menapa salah setunggal. Tartemtu Semar mangke lajeng ngrantes pikiripun menawi Semar ngrantes tumuli Semar menika pecah. Menawi Semar pecah, Janaka badhe ngrantes. Menawi Janaka mangke ngrantes tartemtu badhe nandhang gerah. Menawi sampun nandhang gerah tartemtu badhe pecah. Janaka pecah, Werkudara pecah. Puntadewa kaliyan Lasdewa kantun angel mijet wae ngranti. Iki Bawatuna. Pandhawa pecah, Panakawan pecah, panjenengan dados Nalendra, Hanjayang Bawana mboten wonten ing badhe anggucik ke Prabu Paduka anak Prabu Ngastina. Srananipun kados pundi supados sak mangke suwek saged mejahi para Panakawan. Ngaten nggih, ngibaratipun nabok nyilih tangan utawi kecekel iwake ning aja nganti budhek banyune. Ora piye? Nggih. Srananipun kados pundi? Nabok nyilih tangan menika damel sakit piyai sanes ning nganggo srana wong liya. Mangke riyen terus sarananipun kula nyuwun wekdal sekedhap badhe nindakaken menapa? Kula badhe matek aji pameling. Weh ladalah. Ya, wis coba aku tak weruh nggonmu matek aji pameling kaya ngapa. Kula semanggaken Bawatuna anggenipun badhe matek aji pameling ngrawuhaken dhateng sinten? Kula badhe ndhawuhi utawa badhe nimbali sawanipun murid kula ingkang kula tresnani Gimnipun Werkudara. Menawi Werkudara sampun sowan. Menawi Werkudara sampun sowan mangke badhe kula padosaken srana supados piyambakipun menika mangke mentala mejahi Panakawan. Ngaten, Ger. Jagadéwa Bathara. Inggih, pancen Jagadéwa Bathara. Lah ngaten titis ngendikanipun Bawatuna. Oh inggih. Kula semanggaken pun gek ngatek aji pameling. Kula nyuwun wekdal sedang Gusti Pati. Nggih, kula semanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa saiki arep cecel apa sinah. Kucap kacarita nalika semanten Begawan Durna. Ah siapa sinah. Sigra matek aji pameling. Eling-eling pandhita limpat ing kawruh, pandhita ingkang wis buntas kawruhe. Nimbali ingkang putra niki Sang Werkudara. Sang Werkudara. Jelek tanpa sangkan palana karya kagiat kang samya mulat.
Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ana bale lumut ambraganggeng awita denceng-dencengan boten aneh milanipun anginipun kados mekaten menika Prabawa Raden Werkudara rawuh nggih inggih paman kula sejenar Bawa Durna Werkudara sampun prapta wonten negaring Astina gandhong blekuduk swalu kembel sumarante alhamdulillah Werkudara wis prapta ning negara Astina yo Durna bapakku aku nampa haji pameling saka Durna ditimbali ning negara Ngastina. Pancen pancen bener. Padarareja sapraptamu Dimas tansah pinayunganing kawidadan nering sambi kala. Duryudana kakangku aku ngaturke sembah. Yo Yayi tak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat. Raden katuran karaharjan rawuhipun. Sengguni bapakku slamet aku ngaturke basaku katura. Kula tampi nggir dawah sami-sami dipun sekecaken lenggahipun. Yo sengguni bapakku. Werkudara kowe slamet nggir Cah Bagus. Durna bapakku. Slamet tekaku aku ngaturke bektiku katura. Oh tak tampa. Werkudara, pangestune Bapak Tampanana ya nggir ya nang ya li. Yo. Durna bapakku tak tampa pangestu. Aku ngaturke bekti kowe paring pangestu. Prayogakno nggonmu ngadhep. Iya, wis ora kurang prayoga. Sira Siadi tinimbalan dening Bapa Penemban Durna ana ing negara Ngastina. Mula kang sangka kuwi aku njaluki dipalilah bakal matur ngersaning Durna bapakku. Sira Siadi ndak paringi purba wasesa. Durna bapakku. Werkudara piye? Werkudara? Piye? Angin mungkin ndekno sikik ta Werkudara. Iki ganjeling ngisor bareng wis mak jegluk. Pun mboten usah kuwatir Kakang Durna. Mboten kuwatir pripun nek pilek? Nah nggih. Sik gunungane do ambruk Werkudara. Tak benake sikik. Oh, ya ora ngerti babar pisan lah kok dadi kahanane kaya ngene iki kok. Kato marmo ki rasa ngurip kipas angin. Nggih. Ngestaken dawu ademe kaya ngene kok isih nggawa kipas angin barang ora. Durna bapakku. Piye Werkudara? Kowe nimbali karo aku. Pancen bapakmu nimbali karo kowe. Wigatine apa dene kowe nimbali karo Werkudara? Dingaren dene kowe paring pangandikan lumantar haji pameling. Yen to aku mbok dawuhi sowan ning negara Ngastina. Oh, kandhak blekutu swalu gembol sumarante. Ngene iki mau Werkudara. Kowe tak jarwani ya, Ngger. Iki mau jroning Pasewakan Agung. Sejatine dudu anak Prabu Duryudana ingkang anakake Pasewakan Agung nanging bapakmu Sokalima. Durna bapakku. Merga aku entuk wangsit Werkudara. Supaya nggonmu entuk sastra cetha paripurna ing wangsit. Sastra Jendra Pangruwating Ndiyu mau bisa komplit sarta iso tok gunake luwih saka dayaning sastra Jendra Hayuningrat
Ya kuwi ngelmu kasampurnan lan ngelmu sangkan paraning dumadi. Yo. Iki aku pinaringan ngelmu dening para dewa lan didhawuhi supaya maringake kowe. Kinarya jangkep sarta panutuping ngelmu sastra Jendra Pangruwating Diyu ingkang wis maringake marang kowe nggon entuk saka Sang Ruci Bathara. Jenenge apa? Ya kuwi ngaran ngelmu sastra mulya memayu-hayuning bawana. Ngelmu sastra mulya memayu-hayuning bawana kuwi kinarya jangkeping sastra cetha paripurning wangsit ya sastra Jendra Pangruwating Diyu. Yen kowe iso nggayuh ngelmu wujudipun ngelmu sastra mulya memayu-hayuning bawana mau ateges nggonmu entuk ngelmu kasampurnan lan ngelmu sangkan paraning dumadi mau saya komplit dawuhing Jawata ngibarate nadyan kowe kuwi satriya nanging uripmu tanpa beda kaya dene dewa manabda bakal dadi apa sing tok karepake bisa kasembadan lan kowe wis diwenangake aglar sewijining brahmana lho apa ora elok selagining bapakmu Begawan Durna wae kepengin ngukup ngudune ngelmu sastra mulya memayu-ayuning bawana mbabar kamulyaning jati. Yo. Ning jebul ana syarate, Werkudara, ana syarate. Syarate apa? Maragake kowe paringa dawuh. Durna bapakku kelingan nadyan aku kudu ndolek ngelmu. Ya kuwi sangkan paraning dumadi. Tak rewangi jegur segara wae aku nglakoni. Apa meneh syarat sing entreng-entreng aku mesti ora bakal wegah, mesti uga bakal saguh nglakoni. Kowe saguh Werkudara? Yo, aku saguh. Nek kowe saguh, nuwun sewu nggih, panen kula badhe majeng sawetawis supados cetha panempinipun anak kula pun Werkudara. Lho semanggaken Bawa Durna. Durnaina panalingane lumacaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda ing syarate apa yen pancen panutuping ngelmu kasampurnan lan panutuping ngelmu sangkan paraning dumadi aku kudu nggayuh sastra mulya memayu-hayuning bawana mbabar kamulyaning jati. Syarate apa Durna bapakku gage paringa dawuh ora genep rasane yen urung iso nggayuh sastra mulya memayu-hayuning bawana. Yen kowe krasa kaya mengkono tegese kowe wis darbe niat bakal nggayuh ya kuwi sastra mulya pemayu-ayuning bawana mbabar kamulyaning jati. Yo. Yen pancen kowe niat tenan, yen pancen kowe wis nekat tenan bakal nggayuh. Apa kira-kira kowe saguh ngaturake syarat-syaratane? Aku saguh. Aja maneh mbok kon mlaku sing adoh munggah gunung tak saguhi, jegur segara tak saguhi. Upama syarate dudu kuwi kaya saguh. Yo saguh. Upama syarate kudu nglilakake katresnanmu kowe saguh. Tumrap Werkudara katresnan kuwi kadang kala pacoban ingkang abot dhewe. Nanging sapa ingkang ikhlas karo katresnan kanugrahan bakal cinandak kanugrahan bakal iso digayuh.